Tang nek ngene jerdasber ana. Jerdasber lho. Iku nang lho. Engkang sih. Di nang ora iki. Di. Padang ya. Lagi berarti kan ini cepet. Sumpah le cuwe. Rasa baterai ini, Mas, rasa baterai ini. Baterai ini gitu. Ngerat. Nek kan ora apa awas. Bang cuwe. Bon. Sepion. Resa mingkop. Kendu. Cak. Patungnya main Google. Nganu dol. Dol bener kempes itu. Gua tam udah sampai sini gitu, saya, Mas. Buat di patah. Tak jawab. Jeno. Ngonek gedhe-gedhe darane wong nesu, Pak. Dol. Eh diboklekno iki. Mesti patek, Mbok. Wonten siram neh, Re. Wis ngerti sapa. Lemah kene anak penek. Sirah piye, Jal, critane? Biasane anu biasane. Anggere wis nginep kene pirambungi ora entuk rondo karek grup kene karek mulih. Kok kenali? Lagi urung nginep aku ya? Urung nginep? Jago nih orang nginep. Le grosokku cilek entah. Dari pesenane Klose ya. Karo batan nih udah tersabung harga nih kabeh no ya. Tapi orang nginep ini? Orang. Alhamdulillah udah sekali-kali apa? Iya mana? Anu wih, tapi anu wih. Karatan wih. Gih.
Ini gak harapan kok. Eh, lur nek Klaten iki. Tembelek, tembelek. Telek ketemu tembelek ya iki, Lur. Wur ku langsung ngantem nang ngono ku, wur ku. Dure ku dure lho, dure pas. Eh. Wicak kan, wicak, wicak. Dure. Alah, kok diantem. Dure, go. Di kandang ini kok bola-bola orang ngandel. Dure, go, dure. Dure, go, dure, dure, luksor, mano. Tenang, wow. Temen, ratung galil.